dodol dawet kok. Tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, Kuwi nek digo cah cilik ra iso digo kathok monyet to kuwi. aku ora dodol dawet lho. Wis gak nembang. Gak tak urus mengi. Ora usah diurus. Wah, dadak ngilang iki maksude piye? Kowe iki lho nek mlaku. Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite ado kae do wiyaga. Do omong karo Pak, tadi niku lemu banget. Oh, saiki ngono. Dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Jangan wani Pak, wani wae ae dukur. Sing ngitungi sik. Sing ngitungi kuwi sing kudur penerus iki. Aku ngene. 1 2 3 4 5 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae dolen dienggo masker. Iso cukup wong 8. Sing nggo jenengan ya. Ya? Bener, semas